sausi alastre kapapat dadi kutha negara panjenengan ingsun kang bakal nglenggahi kanthi gelar Prabu Kertarajasa Jayawardhana. Sausi panjenengan ingsun nglenggahi dampar kedaton Datulaya, ingsun ngepenginake warangka dalem minangka kang ngluwi dampar kepatihan ing Praja Majapahit. Paman Kensora dawuh katimbalan panjenengan dalem minangka sepuh ing negari Majapahit. Kula ngepenginake dateng urun rembug nika babakan kalenggahan Patih Pangsumpah. keparengno ing ngabdi munjatur lepat nyuwun pangapunten. Duh sinuwun manut pamanggih kula kathahipun laskar anggenipun nderek nyembuyung lekas dalem ngantos saged mujudaken negari ing Majapahit. Manut pamanggih kula ingkang pasran ngenggahi dampar Patih Mangkubumi boten wonten kalih namung setunggal pun Aryanam Nabrang sabda tenibalan panjenengan kinayaka Praja uga tak suwun anggon menggalihake marang tata praja negara Majapahit. Sapa kang pantes nglungguhi Patih Mangkubumi Majapahit? Gusti Prabu menawi pemanggih kula condong kalih aturipun Paman Kensora menawi nambi kawinusudan dados Patih Mangkubumi wonten ing Praja Majapahit. Jalaran menapa nambi menika ageng labuh labetipun tumrap negari Majapahit dados sampun pas menawi nambi kawinusudan dados Patih Mangkubumi wonten ing Praja Majapahit. Waduh. Para kawula Tamtama Nayaka lan Sentana ing Majapahit. Nggih, Ingsun Prabu Kertarajasa Jayawardhana hamin suduk marang jengen sira Arya nambi minangka Patih ing Majapahit. Nambi nanjih kula ingsun keparengake nglungguhi dampar kepatihan. Sampun dipun parengaken Yun Pangesti. kula ingkang sowan Lawe. Lawe. Yo kene sowan randhang. Mongko lagi wae karembuk ing tata praja. Sinuwun lepat ursih samudra paksa. Dene ngrendet son kawula. Nanging rahayipun wonten bab ingkang badhe kula caosaken wisodal sambet kawtaan saha kejayaan negari Majapahit. Lawe. Yen aturmu wigaten. Ayo. Tak kandhi oleh nanging yen kuwi ora wewigan. Aturke oleh pendhapa. Sinuwun atur kula menika sanes pados. Nanging dapur kapasangipun. Bapak Angger Swanine Kolan Tamto. Ing mangkenipun lho menawi saged caos panimbang dumateng atur kula mangke. Yen ngono sak nata rasa penggaling.
enggal matur wae kapireng dhateng Ngoro Praja ing Mojo. Matur nuwun. Nembe kemawon kula ngandhaken sikil kula ing panguran Jawi. Kula mireng rasanipun para prajurit ing panguran. Sareng kula kelingaken. Jebul kalanggan menika ing Pendapi Agung wonten Wisudan. Ora kleru. Napa wagangan enggal kali suda prajurit? Ora. Dipun prajurit pun suda kaya ketempo. Kuwi dudu Wisudan menapa sih? Patih Mangkubumi. Patih Hamangkubumi. Kaya ngono. Sinten ingkang dipun suda Patih Hamangkubumi? Rening sowan Murandat. Mula ingsun bakal paring ngerti marang sekali. Patih Hamangkubumi Mojopahit kang ingsun suda ora ana liya kadang memitranmu Haryo Nambi. Pripun? Kaya kaget kaya bareng mireng Haryo Nambi. Patih Hamangkubumi Mojopahit iku mujudaken kewajiban ing awrasangan. Mongko menawi nambi kasuda Patih Hamangkubumi kados dening kula ngipuri salebet meleh. Sinuwun. Kula ibarataken tiyang tani ingkang kapentang garap Wijo utawi Brahmana ingkang kapentang garap. Kula pitados nambi menika jerih ing titih dasar asoring putih. Badhe rusak negari Mojopahit, acur mumur sawisaking nambi. Lawe palungguhan Patih Hamangkubumi tutu kanugrahan kang tak paringake. Nanging kewajiban kang sinangga ing pundak tengen lan kiwa marang nambi. Dadi siramu aja ndirasa srek lan aja ndirasa meri marang nambi. Sinuwun. Patih Hamangkubumi menika mujudaken kewajiban ing awrasangan. Dening kewajiban menika sedaya milih jalma ingkang agung samanten mumpuni saring bab. Kula pitados nambi kuwawi nindakaken perkara menika. Upamu sliramu ra condong babagan nambi kang tak suda minangka patih Panggih. Miturutmu sapa kang pantes menggahi daftar kepatihan ning Mojopahit? Menggaeng kula Ranggalawi sinuwun ingkang teplan pas merangkani gajah. Boten-boten kalipun paman Ken Sora menika. Lawe. Iki ana ngarsaning Siwun Prabu Kertarajasa Jayawardana. Aja drangak-drangak kowe mengucap. Punten dalem sih. Ampun dahar sedaya aturipun Ki Ranggalawi anggenipun matur ngesodan. Saglebuting kolang kaling sarambut pirana sewu mboten wonten seratanipun. Menawi kula anggegagang palenggan Patih Mangkubumi. Kula sampun trimah dados Naya Pati wonten ing negari Mojopahit. Kula percaya dhateng papan Geksa. Menggaing kula sinuwun. Sampun pas mantep menawi to nambi kawisuda dados Patih Mangkubumi. Jalaran nambi menika kajawi anggadhahi daya cara lan weweka menika pas. Patih. Paman Ken Sora. Menawi panjenengan kalian kula mutaken. Bubuh Singosari kupuri ketendang. Pemerintahan bumi tadi enten tamu saking Tartar. Panglima Kaosing irit 2000 prajurit. Nyawi jeneng aku lan para prajurit Tartar kasembaten merangi Kadiri. Tangan-tangane Prabu Jakatwangir Ronggo Jalur. Sinten ingkang nyerakaken? Sanes nami. Kula Lawe tangan loro jak rajin jatun jak. Awit kaya prajurit ing Kadiri.
sasampunipun guguring Jayakatwang. Sinten ingkang nyerahaken Panglima Kausik Sakranda peran prajurit ing kata. Sawise kaya ngono perang gedhe Majapahit lan Tartan. Babar pisan ora perlu kebet rami cetha. Nambi kuwi prapat sing bener. Aku babar pisan ora perlu nambi kalih. Nalika semono nampi duwe kewajiban dhewe. Tinemu pangarsaning prajurit Tartan. Sarton jaga kalih sinuwun Prabu Kertarajasa Jayawardhana. Kenging napa dikomelo pati lan nambi Bapak. Lawe. Dadi menungso kuwi aja sok seneng nongol-nongolake parang labraning dhewe. Sawetara kowe nyuwakake parang labraning liyan. Ngerti ora? Dumadring negara Majapahit kuwi ora karo Sutawanaya nanging merga saka cangcut dumerguting kawula nayaka sentana sakmah entuk pirayoning Gusti ing akal jagat. Mula langkung Majapahit bisa kencar-kencar pindho anggayuh keceloro. Oh matur, Pak. Iya. Sedaya ingkang gedhelebtan sedaya kalenggahan. Paman Ken Soro Kastonuyapati mangasih Prajurit Majapahit. Kula punika Bupati Patmonco dari Tuban. Nanging ingkang menyulo nambi dipun singkaken Patih Hamengkubumi ing Majapahit. Menawa menika adil, Pak. Lawe. Yogene ora iki wis dadi kaputusaning Sinuwun Prabu Kertarajasa Jayanegara. Nek ngono aku ngerti lawe. Manut ora? Ampun ngantuk menami. Kabelo dodo kula. Mboten wonten strategi. Nawi kula meri kaliyan Patih Hamengkubumi Majapahit. Senajan cokti manah kula. Setya tulak-bola pikiran Majapahit. Museum. Dinami Mas Ronggolawe. kowe lan aku roah. Sing ora nate beda sirah. Yen perlu ing pati, yen cepet sing kiwa. Pancen bener. Ning sakabeh ngatur kumersa dalem ing sinuwun. Kuwi kang kagungane negara Majapahit. Ayo bebarengan. Padha njunjung karaning Majapahit. Niwake marang kapribadian ngenake kawidan. Kaya ngono ya. Yen pancen kowe kangen ora seneng tangi. Saiki ibu kapan? Sesuk wengi menyanggi kalajeni. Ora sah kebelo siramu. Pendirian mripatmu mudat itu. Yen pancen kewatahe satriya lawe. Palingan tukan. Cepatin bedamanmu. Iritan sawadya balamu. Tutunambi musuhmu lawe. Adepane iki kebunabrak. Kowe kuwi sapa? Kowe kuwi sapa? Nalika ing Banjar Melayu. Kalodan Jayakatwang. Bedah raja ing Singosari kuring kandhang. Beber pisan beres. Nek kemarga semenak. Kula bojo malu-malu. Lawe. Iki alam Majapahit dudu alam Singosari. Kudune kan bisa nremake negara Majapahit. Ora gawe kisah negara Majapahit. Cetane kowe balui lan harunami. Kowe bisa segelar-gelar bulung-bulung. Kowe katon binyar ing negara. Nek kowe seneng nimbrung kabeh bilang iki. Mula sok yen pancen panjepron mantep harunami. Kowe ngajak opo? Yen Jeblokan sirah nandang anu. Ngejak piye kowe? kaya ngono. Tubruk ayo. Awe, tunggu. Nabrak. Tunggu. Seleramu kabeh kinayakaning projo. Punggawane negara. Inti sawang marang kawula. Kaya dene sudra sampali kang ora ngerti suposita.
iki ana ing pendopo aku Mojopahit dudu lapangan. Ora patut kalamun tinlah marang kawu. Siramu kudune bisa paring patulacan, bisa nggayuh akeh negara kang tentrem ayem nuwuhake kemakmuran gemah mripat lojina. Ora padha benak sirah. Ingsun minangka pangayoman. Ingsun panguwasa ageng Mojopahit. Sabdaning ingsun bebasan sabda pandhita panandikane ratu datan mulawan. Sapa kang ora sarujuk apa kang ingsun ngendikake kena ninggalake pendopo Mojopahit. Kula sampun kraos. Tekanipun nundung saka guru Mojopahit. Lah ini ngono ya. Nalika Prabu Kertanagara gugur, putrine kaboyong yo Gayatri. Nanging kowe bisa nyelametke Sri Buana. Sapa sing gawe iku pratikel? Kowe ninggalke Singosari karepku. Kowe tak kantinono kersane Rama Banyakwiji. Ilalah. Sadurunge ana semenep mampir ana ing Udaju. Garwamu Tri Buana. Karunta-runta turu nang sawah. Rening Putri Ratu turu nang dalek. Prihatin aku ngerti garwamu Tri Buana. Ilalah gede paling nirmane paman Ken Sora. Gegere dienggo bangkal garwamu Tri Buana. Longso. Mula wit kuwi aku sumpah. So kapan bisa balik kejayan ing Singosari. Saka kuwi sawising alas treka babat dadi kutha. Kok wene jeneng kutha Mojopahit. Yen aku Senopati Singosari apa jeneng? Arya Ajkara. Nanging kok paringi tenger raga lawe. Raga Satya lawe benang. Inangka ndel para prajurit ana Mojopahit. Nanging sawise Mojopahit kencar-kencar dadi punjering Nusantara Jawa. Lali keluarga semeneng. Ora dadi saka guru Mojopahit apa. Yen apa? Yen kowe sing barat. Dromat. Ojo kanggo. Saru. Metu tak tugel kamu piye? Labrak. Ojo kedromot ati. Jalaran saka panasing tembunging lawe. Pangamu ing lawe pindaning gajah kang medhot saka wanti. Yen gajah ngamuk kuwe ana sratine. Nanging lawe ke menungsa sapa kang pantes dadi sratine?
ora beda marang dening lawu. Yen ana salah sawijining saka kang kuat saka ing pawa, sliramu kudu menang dicekak. Sasampunipun kula miriaken sedaya ngendikanipun kula awit kados biset-biset prapan kula. Kados kula menika mboten wonten ajinipun wonten ing ampian dalan. Nalika kepareng kula badhe numpuk rombolan. Lambi menungso diparingi urip kuwi ora mung kanggo ngumbar hawa amarah, nanging menungso kudu nata kahanan. Sliramu minangka patih amangku kudu duwe rasa sabar lan ngayomi marang kawula. Lawe kae kawulamu, lawe kae saka guru Paningojo kanggo pendadaran marang jeneng sira. Mula ndakake pakarti lawe kang lagi kuwal sing paugraning negara, nanging aja nuwake pangorban. Gamblang sarta Traja bareng nggone pawit tambah pasti. Prajurit direke tindake patih amang yen kowe wong lanang metu ora monggo enak Haryana brang kang sabila kepati patilan kowe aja sila jigrang Pandhawa metu adepono iki ronggo lawe tuban lambi metu apa sing kok karep aku nganti kaweca tembung ana ngarsaning Sinuwun Prabu Kertaraja sakaya lubunipun kula memah negari Mojopahit menika negari kang ageng kula pitados menawi nambi jumeneng patih Hamengkubumi napa mboten badhe butuh kesan Mojopahit kene apa kuwi Ndek panemu sing kaya ngono kabeh rak durung ana bukti menawi kula sora ing Pendhapi Agung
Kula nungkak kerami kelawan Wijaya. Kula dina werpat. Mboten apa-apa. Kangge nebus kalapatan kula. Monggo kabejarna. Ora. Pusaka iki tuwak cagak ing Kadipaten Tuban. Ora kanggo nyampurnake lan kowe. Ning kuwi bokosok maling pusaka iki kanggo nyernakake satu. Munggo ing negara ing Majapahit. Lawe sliramu kuwi satriya utawa prajurit. Kudu bisa netepi darmaning satriya. Sing sinebut Tridharma. Tri kuwi telu, Dharma kuwi lelabuhan. Dening mentahe siji gelem ngunjukke panuwun tanpa nembah marang Kang Kuwasa minangka lirune Kang nyipta jagat sak isine kalebu kowe lan aku. Wong lorone gelem kowe males bukti marang wong tuwa lan guru. Nalikaning kowe dilairake lan kenggula wentah sarta minterake. Iki nganggo telu. Sliramu gelem males bukti marang ratu Gustimu kang wis gelem paring pira-pira kanikmatan pangkat derajat sandang lan pangan. Apa kabeh wis kok tindakake lah. Nanging kula ngeman negari Majapahit. Mila menawi kula mboten matur kajengaken napa mboten wirsani negari Majapahit. Apa kowe wis ngerti ana buktine? Nangis ora? Tiyang Jawa ngojo menika bali mendem. Lajeng kados pundi agen kula menggah. Menawi tiyang menika mendem langkung yen kula menggah napa sampun kastanan kasih. Mila saking menika paman. Kula nganturaken pilihan. Antasipun setunggal. Menawi nambi boten kalot anggenipun dados patih hamu. Kula mbalelo ing Majapahit. Awe. Awe. Mantep kowe. Yo. Awe. Kudu nambi musuhmu. Adepane iki kebon abrak. Awe. Mantep.